Kalih ingkang nggih nggih. Mengke ingkang setunggal lakon panjenengan derek ingkang kapiji. Ya Cahayu Nurlela. Nah ini. Lewat aku kelingan ku bukai biyen tak golere neng cagak ke batu lisan warna abang tondo ise prawan jenenge kupat asmara nate tak ngadup tresno tanpa itu mekosa iki kupo kainyi bercerita kan yahongi nganti sekarino lewat aku kelingan ku bukai biyen tak koleren neng cagak ke batu lisan warna abang tondo isi perawan Yeah.
dua ST catatan sajroning ati datang runtuh saya marang ati aku kowe dadi garwa mergo leren ning kubung asmara malah entek awakmu kok jare sik ya ora ini ya ketemu iso mak plengkung-plengkung mak telengki-telengki lah gari balung lumrah iso. Lah nek ana balunge ya meden. Lah ya coba nek pawakan iki kaya heeh buke suci iki ngono ndang nek kon ngono iso. Kandhan ya. Jangan rasa pas padak kene nyanyi rak irunge karo mak pentus pentus nyenengke kok cah kuwi kok wah kok iso ngono lho sing disenengi apane lemu yo ora ayu yo ora sing disenengi apane nah, elok ucak nyenengke irung-irungane aku nek seneng irunge mancung lah irungku mancung memburi kok disenengi kok piye Mas Men nggih ya siap monggo cayu jangan rasa Mira cengramo Mas Tuki Men. Kembali ke magi.
apa sing ora ketata pripate blala blala ngawe awe awe yo aduh ya ro seatiku yen jere nggih tak rewangi pati gendeng opah opah titis laras gelem garap tayub tak pistol
gesang kayu pengke ngongko satus suwidak songo meh satus pitung puluh gelo bapak Tri Harsono. Neng endi ngon unggoleki mong abote kepengin ketemu nadyan ado tak parani yo mong nuruti karepeng ati oper kok endah yo. Mengko diwalik
Pakde Kardi, jenengan gone kono kae to? Diwalek lali janjine Kartika bareng lho nggih. Yo oke, sok. Sane yang ngene iki aja mung rubah-rubah. Heeh. Kok bengi aku rene nek mung rubah-rubah. Heeh. Masuk yo. Masuk. Banyak ngilang.
aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen rapi somari dua putra Sinem Yong Syuting AVS. Jidul regaku tak undakke kok aku. Yo aja ngono wi. Gak apik, Mas. Gak apik. Sae. Sae. Alah lamun sae karo apik kedoge rebutan. Beda. Kabeh digo sae pek ngono ora apa-apa. Ndoge rebutan lho bener ya. Monggo Mas Jidul. Heeh. Sae pek ngono. Heeh. Kabeh rata. Selera abadi
sang lemah nuji wate jangan nom kok.